raja ingkang dipun kersakaken jeng Dipati Wreksanggana kepengin dangu para punggawa lan sentono. Lah ning kene iki sing jalari Rama kuwi ribet mergo ibumu tak golek iya ora ono. Kuwi sing bakal tak kunduti priksa karo kowe. Kowe bakal golek sisik melik. Lan kowe bakal mbabar kabeh pemadi sing ana ning Kadipaten Pancasila. Aku ditekani apik-apik kok malah nantang. Nek kowe urung trimo nalika semono tak ajar ayo. Baleni meneh. Ajar nata. Nggih, kula ajar. Kepiye? Dawuhku marang kowe apa wis tok tindake? Sampun. Sampun kula biwaraaken dhateng sedaya para nayaka ugi sentana ugi keluarga ing Kadipaten Panjalu mriki, Kanjeng. Aku seneng aturmu. Iji. Aku mundhut kowe ngandeng-ngandeng buat repotku ana ing Kadipaten Panjalu. Oh, iji. Kula mboten badhe kawratan. Sak wanci-wanci kula menika kabetahaken kula sagah mbiyantu. Ya, sebab ngene. Janoto. Terus pundi? Loro Projo Sentono ora dikeparengake metu sekolah ladan Panjalu. Iji. Ki jalaran arep diteliti priksa. Oh, arep dipunduti unjuk ature sambung karo kananing Panjalu saiki. Oh, inji. Dadi aja duwe panduka werna-werna. Oh, inji. Ora. Inji. Kula malah derek remen sanget awit sak dangunipun menika iye boten nate wonten utusan saking Surakarta ingkang rawuh wonten ing Kadipaten Panjalu mriki. Kana ning Kadipaten Panjalu saiki menawi perkawis kawontenan ing Kadipaten Panjalu menika nggih sak temenipun sampun lumampah kanthi sae. Nggih, tentrem kemawon. Oh, tentrem. Namung menawi wonten menapa menika kabar bilih Kadipaten Panjalu menika kok mboten tentrem. Menika jalaran wonten sawenaing Narapraja ingkang sengaja ndamel Kadipaten Panjalu mriki mboten tentrem. Sik. Sono to. Iki kula kok kowe matur menapa ana salah siji ning nayaka kang ora seneng. Banjur piye aturmu piye? Iji. Kowe ngerti yo nek ana sawening pawongan sing gawe ora tentrem ing Kadipaten Panjalu. Iji. Kula kok kraos bilih Kadipaten Panjalu menika sak dangunipun boten tentrem menika mila sengaja dipun damel boten tentrem. Kalian sawening Narapraja ingkang boten remen bilih Kadipaten Panjalu menika tentrem. Inji. Kowe ngerti? Iji. Sapa wonge sing gawe ora tentrem ing Kadipaten Panjalu? Iji, nyuwun pangapunten. Menawi kula lajeng kedah nuding salah satunggaling Narapraja kula mboten wani. Namung mbok bilih benjang menawi sampun dumugi titi wancinipun panjenengan badhe priksa piyambak sinten sak temenipun ingkang asring damel mboten tentremipun Kadipaten Panjalu mriki. Kowe ora wani nuding. Inji. Ning wis duwe pangira-ira wonge kuwi sapa? Inji. Menawi panginten-inten menika kula gadah. Sopo? Namung kula menika dereng mboten wonten saksi saha mboten wonten bukti. Menika menawi kula menika nuding mangke mindhak kula menika kalepatan, Kanjeng Inji. Pangira-ira. Inji. Kuwi ora butuh saksi, ora butuh bukti. Ning pangira-ira, pengangen-angen kok. Iki gegambaran. Sopo wonge sing gawe uratan teping Panjalu. Menawi kegambaran kula ingkang asring damel mboten tentremipun Kadipaten Panjalu menika inggih namung Senopati
Donoyoso. Donoyoso. Inji. Ya jeng Galusari. Dipati Wreksanggono saiki wis miwiti niti pekso perkara lakuning duit kanggo ragating pemerintah ning kadipaten Panjalu. Kepuro malah wiwit saiki uga para nayaka utawa punggawa ing kadipaten Panjalu lan para sentana wis wiwit ora dikeparengake padha ninggal kadipaten Panjalu. Ngendika panjenengan menika leres, Kang Mas? Jalaran anggenipun ngendika ngaten menika? Kanjeng Adipati Wreksanggono menika nalika nimbali kula to, Kang Mas? Kiramu ditimbali jeng Dipati Wreksanggono? Inci. Dipunduti pirsa apa diajeng? Kang Mas, Kanjeng Adipati Wreksanggono menika manggihaken perkawis wonten Kadipaten Panjalu menika ingkang boten pinanggih nalar. Langkung-langkung perkawis lampahing arto ing Kadipaten Panjalu menika, Kang Mas. Jeng Dipati Wreksanggono wis nemokke lacak perkara lakuning duit sing ora nalar. Inci. Ora laras karo pigunaning duit kuwi. Inci, Kang Mas. Ciloko aku diajeng. Inci. Sing bakal dadi ciloko kuwi aku. Kok ngaten, Kang Mas? Iya. Nalaripun? Sepisan. Aku nek dipunduti pirsa perkara lakuning duit ing Kadipaten Panjalu kang sakutuwe aku ora bisa nyetake sebab kabeh tak pasrahke Donoyoso sing ngubengi ngerake klebu pembangune barak ing para prajurit. Mulane nek aku didangu, aku ditimbali. Iki aku sing mesti didukani kejaba kuwi. Pancen nek di tresih kang sak temene. Ono sak pirangan okeh redana utawa duit sing sak temene ora digunakke sing sak mestine diajeng. Kok saged kados ngaten menika kados pundi to, Kang Mas? Aduh. Kula menika wola-wali sampun matur to, Kang Mas. Sampun ngantos ngginakaken arta kadipaten menika kangge kabetahan pribadi. Sing gunakke kuwi dudu aku. Sing gunakke karo sing ngerti kuwi Donoyoso. Mulane nek Donoyoso ora tumuli bali, ora tumuli melu sowan nang ngersane Jeng Dipati Wreksanggono, kuwi aku sing didukani. Iso uga aku bisa dipocot saka jumeneng Adipati Kadipaten Panjalu. Menawi to pancen ingkang ginakaken menika sanes panjenengan. Nggih panjenengan kedah matur menapa wontenipun. Sak wanci-wanci menawi Kang Mas Adipati menika dipun timbali dening Kanjeng Adipati Wreksanggono, Kang Mas. Yen aku ditimbali terus aku arep matur apa? Kowe iki nek ngendi Donoyoso? Donoyoso kowe bali yo. Donoyoso kowe bali yo Donoyoso. Bebasan. Kebat kliwat gancang pincang. Manungsa kang tumindak grusa-grusu. Kesusu. Kurang setiti. Tundone nemahi rubeda. Awet menawa setiti ngati-ati, tandange mesti bakal selek. Wekasan bisa mandang kanthi ati ingkang wening. Banjur bisa titis ing panggraita, lantip ing pikiran sarta pener kang tumindak. Mula pawelinge para luhur aja kaya anggota duta. Blas ning negara ngalengka tanpa ngerti apa kang sinedya. Iki kanane bagus sanepa.
Kula nuwun den Mas. Eh. Paman Reksanata. Monggo, monggo. Nggih, matur nuwun den Mas Manggut. Monggo, lenggah Paman. Kula suwan wonten dalem kilen mriki. Kula nampi dawuh saking resanipun Kanjeng Adipati Reksanggono. Hah? Supados ngaturi ingkang ibu. Oh, ingkang ibu Harum Sunti. Oh, ibu. Iye. Ibu. Wonten to den Mas? Wonten dalam kilen mriki menapa mboten? Ibu kesah. Tindak. Injih. Lajeng tindakipun wonten pundi, Den? Mboten ngerti, Paman. Mangke rumiyin to, panjenengan menika rak putranipun. Injih. Nggih mokal menawi panjenengan kok mboten preso tindakipun ingkang ibu. Lah ning kasunyatane pun ibu mboten pamit. Mbok paman lenggah sing prasaja paman. Sampun, sampun. Teng mriki mboten napa-napa, Pak. Mboten, mboten. Mboten sampun kula sampun sekeca wonten mriki kemawon. Ngaten den Mas. Dawuh dalem Kanjeng Adipati Wreksanggono. Ingkang ibu kedah sowan dinten menika ugi. Saiki iki. Terus pundi? Ning nek kula ora mboten ta. Menika sedaya. Hah? Dawuhipun menika sedaya keluarga ing Kadipaten. Sedaya para nayaka lan sedaya para sentana. Menika mboten dipun parengaken kisah utawi medal saking Kadipaten Panjalu. Iye kalebet den Mas Manggoda. Terus pundi? Nek kula mboten pripun to, Pak? Wah. Iye mboten saged den Mas. Mboten saged. Menika wanter sanget dawuhipun Kanjeng Adipati Wreksanggono. Menawi sedaya keluarga menika tegesipun inggih Kanjeng Adipati garwa putra Sentana Narapraja menika kedah sowan. Sakmenika monggo menawi ingkang ibu menika dereng kundur Den Mas Manggoda kula dherekaken. Ngadhep wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Wreksanggono. Nggih, kula mangke badhe tumuli sowan wonten ngersanipun Jeng Dipati Wreksanggono. Mboten saged mangke Den Mas. Kedah sak menika sareng kalian kula. Nggih. Menawi panjenengan menika mboten lepat. Menika mboten perlu ajrih. Ngadhep wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Wreksanggono. Mboten badhe dipun dukani kok. Monggo sak menika sowan kula dherekaken. Nggih. Monggo. Monggo. Panjenengan ingkang wonten ngajeng kula dherekaken wonten sak wingking panjenengan. Monggo paman. Monggo paman ingkang rumiyine mawon. Wah kirang prayogi wong panjenengan menika putra adipati. Kula menika namung jejering senopati rak kula kedhatut wingking panjenengan. Monggo monggo. Monggo. Tidak mudi. Nyapane. Aku njaluk kaulasan Senopati. Kaulasan menapa? Kawelasan menapa? Rumasa luput panjenengan. Aku luput nggon napa ya Gunarpati? Panjenengan sing ngendika luput nggon napa? Panjenengan ngapusi aku ora krasa. Panjenengan mundut preso anakmu Daneswari neng ndi? Tak ayo maneh. Ning menika panjenengan ming didhawuhi Ndara Danayasa ta? Iya ta? Ora usah mundur-mundur, gejrosan mundur-mundur. Nek ngono aku luput. Niko. Kok njaluk tak rampunge nang kaisan, ha? Aku njaluk kaulasan Senopati, aku lasono.
aku kleru. Ya itu tak kleru yang ngerti kok orang kleru piye? Hah? Orang kleru piye? Upama kula menika ora pinter, ora ngerti, anak kula wis dadi banten toh. Mergo tu mindak panjenengan. Panjenengan menika pepatih. Ning kene iki patih, ning penjalu iki. Patih ora ngerti bener karo lupa toh panjenengan iki. Panjenengan tate ngendika kula toh? Dunarpati. Danayasa kuwi licik. Kowe kudu ngati-ati. Kok malah panjenengan sak niku deku-deku, pidak jempol karo Danayasa? Heh? Cukup-cukup Dunarpati. Oh, cukup. Aku... Cukup-cukup sing ana cukup sapa? Aku iki wong bingungan iki Dunarpati. Bingungan. Bingung, dadi nak mriko maringi dhuwit panjenengan tampa, kono maringi panjenengan tampa. Ngono. Men akeh dhuwite. Ngaten. Kira-kira ngono kuwi iki. Oh, pancen njaluk tak. Oh, aja. Aku njaluk welas. Aku diuripi Dunarpati wis. Wis aku tenan aku njaluk ngapura aku kapok. Aku ngakoni luput. Aku ngakoni luput. Sing gedhe pangarep purangmu tenan Dunarpati. Kuwi ora menteleng wae ta aku ki wedi karo kowe kuwi. Napa kula yo matur ngene iki karo merem ora menteleng. Panjenenganku rumasane luput. Sakniki kula tak matur. Sedhela meneh. Sing gawe ribet menjalu menika bakal kewiyak. Duh, panjenengan nak ngeridu. Ora ngewangi kula, ora ngewangi gawe tentreme penjalu. Oh. Terus aku kudu kepiye Dunarpati? Lho, panjenengan yo kudu ngon ana apa-apa panjenengan yo kudu ngewangi aku. Kudu gelem dadi seksi. Panjenengan prasa sakabane to? Ning aku ora kok patani. Ora kok patani to? Lho, mangke panjenengan karo male apa orang ngendikane? Nek panjenengan ora manut aku, mateni panjenengan gampang banget kok. Iya, iya aku manut kowe Dunarpati. Manut? Manut. Manut. Awas lho guys sampean. Tak cekel ning tangan pun iya, sampean iya. Ora bilani penjialu ora dawa umur sampean. Oh iya. Bener tak tetangi. Ijin beres. Mangga to. Inje, kula Blonjo Dipati. Apa blonjomu minangka putra adipati? Wis cukup. Inje. Cekap, inje, cekap. Bener. Inje. Saestu Blonjo Dipati. Kepara malah tirah. Mangga to. Inje. Kowe didangu kuwi supaya matur prasaja jujur jumbuh karo atimu aja ming tata kramo kowe minangka putra adipati Panjalu pendak sasine nampa blonjo lah blonjo kuwi kanggo kebutuhanmu cukup apa ora inje sedaya sampun nyekapi Jeng Dipati. Injih saestu menika. Injih. Tenan. Injih saestu injih. Ora goro. Injih saestu menika sedaya sampun nyekapi. Injih. Ning ngono ing catatan iki. Nuduhake yen kowe tau nyuwun arta jaluk dhuwit. Nura. Tahu ora? Menika ngaten Jeng Dipati. Estunipun kula mboten nyuwun nanging namung dipun paringi dening Senopati sapa? Senopati Danayasa. Injih. Senopati Danayasa injih. Kula namung dipun paringi dening Senopati Danayasa injih. Kowe diparingi apa nyuwun? Kula namung diparingi nggih. Nyuwun apa diparingi? Diparingi nggih, diparingi. Danayasa kuwi Senopati. Kowe putra dalem Kanjeng Adipati Panjalu. Kok dadi jejering Senopati sing kalungguhane ora dhuwur?
kok maringi duit kowe? Kuwi duit saka ngendi? Belanjane Senopati iki piro? Karo belanjane putra adipati oke endi? Inggih. Menika sedaya menika awet engkang nyepeng lumampahing dana wonten ing Panjalu menika rak Senopati Danayasa. Monggo to. Inggih, kula dipati inggih. Kowe ngerti rak? Duit sing tak tampa kuwi kudune duit sing kanggo kadipaten. Ora malah tak nggo seneng-seneng dhewe. Mudeng ora? Duit sing diparingke kowe kuwi duit kok kadipaten. Kanggo kebutuhane kadipaten Panjalu. Injih. Ora duit pribadi. Injih. Wewangunan ing Kadipaten Panjalu, katentreman ing kawula Panjalu, kebutuhan ing kawula Panjalu, ki nganggo duit kuwi, kanggo ragat kuwi. Nek diparingi kowe tegese kuwi duit pribadi. Duite nang ndi? Duite nang ndi? Sedaya Arto menika sampun telas. Telas. Telas kanggo apa? Awit kula ginakaken kagem remen-remen. Seneng-seneng. Ugi kula tohaken kagem ben sawung. Bagus. Bagus kowe, anggota. Kowe kuwi jejering pangeran. Kudune iso ngenai contoh sing apik. Malah ngenai contoh sing ra becik. Ya. Ning cedhak teh Duti. Injih. Sampun telas. Duwis Danayasa tak gunake kanggo seneng-seneng. Injih. Nggo ngabutuan. Injih. Teh mengko kuwi dudu duwite Danayasa dhewe. Kuwi duwit negara. Manggo to. Iye. Terus pundi jeneng dipati? Honing catetan kene. Kowe tau dipasrai tuku jaran. Menika leres jeneng dipati. Pindho. Kesandunge ngroto kabentu sing tawang. Manungsa kang nampa kacintrakan ananging ora kanyono-nyono. Kaya dene lumaku ing awang-awang. Ora ana kang bisa mbentos. Ewadene uga iso kabentos. Jalaran leno ing kapraitnan. Mula senadyan lumaku ing tawang kang tanpa pepalang, kudu tetep raitno kang ngati-ati. Sapa ngerti bebaya bakal anemahi. Iki kanane bagus sanepa. Jan iki Kang Sarki bocah apik lho Kang. Nek bocah iki apik. Ya ming srawunge we srogol kasar. Dadi wong sing ngurung wano kuwi ya njur kaya ora nyenengke kae. Ning nyatane Li Tresna karo Daneswari iki ya tenanan lho Kang. Lek goleki nganti kaya ngono coba. Jane mono nek Kang Sarki gelem manut omonganmu. Terus tresnani bocah wadon liya sing padha tresnani, rak malah ora kaya ngene iki to. Iya. Nek wong nyatane ya kaya angel je cah kae iki. Tapi piye nyuran awake dhewe iki kurang piye. Yer nek aku lho. Piye nek kowe opo? Awake dhewe iki kudu niki ming tansah memuji supaya si Daneswari karo Gunarpati ki tiga islamat ora. Nuwun Mbak De. Lah iya Kak. Nuwun Mbak De. Ya, kene. Nuwun.
Nuwun. Kenapa meneh, Ji? Sampun. Lingguan Wirtono lho. Kok kaya ning endi wae? Kenapa meneh? Ning ngopo? Kira-kira ya wis tak kandhani to. Nek Daneswari iki wis lunga saka omah kene ngono. Anu, Pakde. Wong wis dikandhani nek ora ning kene kok ya ora percaya apa piye kowe kuwi? Wis sak kowe ning kowe iki kok jan piye ya? Anu, Pakde, jane Daneswari nang teng pundi to? Restu ajeng kula susul, Pakde. Lah mau wis dikandhani bola-bali nek aku ki ora ngerti lungane. Nek upama ngerti le lunga ki ning dirak tak kandhani wingi-wingi gak kowe rene kae jur kowe wis iso nyusul to. Lah nek kowe ki takon kaya ngono rak aku saya bunek. Ora iki dodok selehe kok ya kowe ki bola-bali mu. Ora percaya ora ngandel lho kowe ki. Ten griya niki pun wonten wonten Daneswari. Ora ono. Ten lepet iki Gangsar, Timbel. Omah kene iki rak ya ming sak mene iki to. Kana. Kana mlebu sentonge Daneswari kan. Golek ana ning ndi ana coba golek ana nek ora ngandel. Wong sing jeneng amben we lungane ngowo-owo kaya ngono kok. Nuwun sewu nggih. Golek ana ya ora ana tutupe blas to. Coba digolek. Kandhane kok ora ngandel lho. Lho upama aku ki ndelike kok ndelike wong ki rak ya ora memper to. Nggih. Iki ora ana tenan. Ora. Goro. Kowe goro kowe. Kowe goro. Hah? Goro. Goro. Kowe goro ya? Eh? Kowe suwani kondo goro karo aku. Eh? Kowe kondo nek ora tepung karo Daneswari. Ning nyatane piye? Eh? Jebul sak suwene iki Daneswari kok delik ing papan kene. Goro. Kowe ngerti to? Kowe ngerti to? Pranatane Panjaluk wis nyebutake. Sok sapa sing delikake utawa ngerti ning ora gelem kondo bakal katut ke dosane. Paham punten Ndoro. Lha anu titenono. Titenono. Nek ana prajurit saka Panjalu teko mrene ngrangket kowe rasakno. Nyampun punten Ndoro. Nyampun punten Ndoro. Seket manggo to. Injih, 50 cacahipun injih. Kamangka sing tak temokke ana ing gedhokan. Kuwi 40 jaran cacahe. Berarti kurang 10. Sing 10 neng. Neng ndi manggo to? Injih. Engkang sedasa pecah sedanten injih. Pecah mati. Injih. Mati kenapa? Mbok menawi loro? Sakit injih, sakit injih, sakit. Njur, kok prakat. Injih. Jaran 10 mati kabeh iki yo tok bleh ngono to. Piye to kowe iki? Aja ngapusi to. Mbok wong ki jujur yang prasaja. Nindakake apa mestine kewajibane? Kowe didhawuhi tuku jaran 50. Kok tukoke 40 sing telue belum. Kowe wis ora bener. Jur saiki kowe matur sing 10 mati mergo lara. Yuwe matur mati tok bleh. Jeneng dagingi tok dol, ngono apa? Heh. Lah kok kowe iki putulah dibatu dadi bakul daging jaran iki. Heh.
isi kurang mau blondos kok kadipaten. Betul. Nek cak-cakmu kaya ngono iki njur kepiye? Kawulan Panjalu iki kepiye? Nek nulat kowe sing kaya ngono kuwi. Nangis. Lah kok dadi putra dibati kok gembeng. Monggo pirko. Monggo to. Kowe arep tak suwan ke ana ing Surakarta. Mergo kowe wis luput. Aku butuh suwane setiap projo. Enggak suwano. Nggih. Wis arep dawuh. Nangis meneng. Sudah dipatring dalam nangis jewewean kau ini sarung. Sah kedio kembang. Sudah kau dari penjali pun tinggal kira ngelus. Kulo ingkang suan kacau dipati. Ya. Ini setiap lagi. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Adipati. Prisa Praja. Injih. Kula Kanjeng. Aku tak mundur prisa. Injih. Kowe dadi pati ki wis suwir. Anjo sampun dangu anjo. Wis suwir. Sampun injih. Blajane pati ki pira? Kanggo urip cukup ora? Cukup. Jur dijumbuake karo kahanan papan dunungmu dalam kepatian. Sing kaya ngono apike kae jumbora karo belanjamu. Dalam kepatian semono jembare, wewangunane apik, sakane apik, jati kabeh. Mestere marmer. Ngerti? Rotari jembar. Dadi ana tamu tindakan ning kepatihan ki preso sesawangan ning kepatihan ki wis remen penggali. Lah, gon kaya ngono kuwi. Ki jumbuh ora karo belanjamu saka Kadipaten Panjalu. Kowe minangka pepatih dalem. Sing tak pundhutke prisa kuwi. Njih piye? Jumbo ora? Menawi blonjo minangka kula dados pating panjul menika jatosipun nggih cekap murakabi tumrap gesang kula. Menawi tirah anjeng. Turah. Nggih. Kecoba kalu. Kalungguan kan dhuwur nggih. Disungguh-sungguh kawula jumbo karo blanjane. Ning karo daleme. Titiamu, kretamu pira? Jaranmu pira? Eh? Jaranmu pira? Mula aku njaluk tulung karo kowe Gunar Paten. Aku njaluk tulung tenan. Temokno antaraning aku lan Daneswari. Kula kalian Daneswari mboten betahaken penjenengan. Menapa tasih mbelani Ndara Danayasa? Nggih, tasih pidak jempol. Perkawis menika badhe kula jereng. Yen panjenengan ngeridu, nek Daneswari nganti keceling tanganku, bakal tak dadekne srana supaya Gunarpati ora wani tumindak werna-werna. Daneswari bakal tarangkat. Terima kasih kepada Dinas Kebudayaan DIY atas hadiahnya di Kedoprak Sanepo. Di Kedoprak Sanepo.